A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita beri salatu siyam halaman 33 dina bagian al-i'tikafu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-i'tikafu utawi i'tikaf wa utawi i'tikaf lugotan ing dalam mungguh lugot al-lubsu iku meneng. Wal habzulan ngakar wasaran lan ing dalam munggu sara al-lubzu iku meneng pil masjid ing dalam masjid min sakhsin saking mong sawiji makhsusin kang tangtu biniatin kalawan nganggo niat. Wal azlulan utawi azale ing dalam i'tikaf qoblal ijma' ing dalam sadurunge ijmane ulama. Qauluhu ta'ala iku pangandikane Allah ta'ala halimah luri Allah ing ayat wala tubashiruhunna lan aja jima sirakabehunna ing nisa wa antum lan utawi sirakabe akipuna iku kang menang sirakabe pil masajid ing dalam pirang-pirang masjid. Surah Al-Baqarah 187. Wa khabaru sahihaini lan ana hadis sahih roro. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ing satune Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana Kangjeng Nabi atakipu iku itikaf Kangjeng Nabi al-asra ing 10 al-awakhiri pirang-pirang kang akhir. Al-asra al-awakhiri ing pirang-pirang 10 ke pirang-pirang ing 10 pirang-pirang kang akhir kita. Insyaallah. Min Ramadana saking bulan Ramadan ada tawafau malamala ngawafat kenuing hu ing Kangjeng Nabi sapa Allahu sapa Gusti Allah. Suma'atakafa suma'itikafa mangga kari-kari itikafa azwaju sapa pirang-pirang bojo wedone Kangjeng Nabi min ba'di saking sawazane Kangjeng Nabi. Wa huwa lan utawi i'tikaf min syara'i ku tetep saking pirang-pirang syariat al-qadimati kang dingin bidalilin kalawan dalil qaulu ta'ala pangandikane Allah ta'ala lemah luri Allah ing ayat wa'ahidna ila Ibrahim wa Ismail maknane wallahu alam bil muradi wa'ahidna lanjang diingsun wa'ahidna lanjang jisun ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail antohiro tegese yen tah nyucikeun sirororo baiti aing bait isun lito ipina kadue wong kang toab kabeh wal angkipina lan wong kang i'tikaf kabeh warukai sujudi lan wong kang ruku suak lan wong kang ruku salat kitu tah. Wal i'tikaf bulan utawi i'tikaf sunatun niku sunah pikuli waktu ning dalam saban-saban waktu wa huwa lan utawi i'tikaf bisari Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Asadun iku lewi banget istihbaban apane sunahi wa pil usri lan ing dalam 10 al-awakhira pirang-pirang kang akhir wa pil usril awakhira lan ing dalam 10 pirang-pirang kang akhir min husaking Ramadan akadu iku lewi kukuh. Isim tabdil katanya akadu iku lewi kuku li talabi lailatul qadari karena murihe wengiane lailatul qadar wa inna ma yaziulan batstine salitika popetika bi umurin kalawan pirang-pirang perkara al awalu tawi kang awal niatu iku niat bi an yanwiya kalawan yen niat ya wong al muksaing menang pil masjid ing dalam masjid li ta'abudi karena ibadah wasani lan utawi kang kaping doa yakuna iku yen ta'anal itikafu sopo al itikafu sopo wong itikafil masjid ing dalam masjid la fi ghairi orang ana ing dalam liyane masjid asali utawi kang kaping 3 alusu iku menang fauqa qadri tumaninati salat ing dalam sadukure kira-kirane tumanina sholat walau mutarodidan lan sanajan iku mider-mider
Fil masjid ing dalam masjid au ruhbatihi atawa pelatarane masjid. Palayak pimangkoranana cukup mujaradu burihi apa malulu liwate masjid. Wasartun antawi syarat fil mutakiping dalam wong kang etika pal islamu iku islam walakulan duwe akal wa niqaulan bersih anil haidi saking haid. Wallahu a'lamu bissawab.